Sing mulai ini wis alinea kedua nggih laqad tabawu 'alan nabi wal muhajirin wal ansari alladziina tabauhu fi sa'atil usrah. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad taba teman-teman nampa tobat. Sapa Allah. Nampa maklum. Laqad taba teman-teman nampa tobat. Tawi memaklumi sapa Allah ala nabi ing atase Kanjeng Nabi Muhammad. Wal muhajirin lan pira-pira sahabat muhajirin. Wal ansari lan pira-pira sahabat ansar. Alladzina rupane para sahabat nggih muhajirin ansar ittaba'uhu kang anut sapa alladzina. Anut hu ing nabi oleh anut visa atil usrati ing dalam masa-masa sulit. Visa atil usrati ing dalam masa-masa sulit. Allah maringi tobat utawi memaklumi mimba dima saking sause perkara. Sause perkara utawi peristiwa utawi al-hadisan. Kada iku meh-meh apa sa'an. Sa'anu satu peristiwa atau satu peristiwa. Iku yazihu iku meh melenceng utawa melenceng. Apa kulubu faridin, apa pira-pira atine sebagian kelompok minhum saking muhajirin lan ansar. Sumata mongko nuli nobati sapa Allah. Sumata mongko nuli nobati sapa Allah alaihi ing atase muhajirin lan ansar. Innahu bihim raufur rahim. Innahu satamne Allah bihim kalawan muhajirin lan ansor iku raufun iku zat sing akeh welase rahimun nggih sami sing akeh kasih sayangi utawi akeh ya akeh rahmate. Mun kula waca sarai fi sa'atil usrah. Fi zamani tegese ing dalam zaman allazikang sauba ingkang angel apa al-amru apa urusan apa perkara alaihi ngatasi para sahabat jiddan kelawan banget. Fisafari ing dalam perjalanan ila Tabuka maring perang Tabuk. Wa kanat lan ana iku lahum kedue muhajirin lan ansar, kedue para sahabat apa usratun, apa siji kesulitan. Kesulitan siji menazadi saking masalah perbekalan atau sang. Wa usratun lan kesulitan minat zuhri saking kata zuhri itu, saking tunggangan. Wa usratun lan kesulitan minal harri krono anane panas. Wa usratun lan krono kesulitan nalma saking persediaan air saking anane banyu. Farubbama masso mongko terkadang ngemut utawa ana nggih ngemut napa jenenge cara mriki napa ngemut atam rotal wahidata ing kurma sing sitok. Sapa jamaatun sapa sekelompok wong. Subhanallah ya tanawabuna kang padha gentenan sapa jamaah ha ing at-tamrah al-wahidah. Hatta layak ko singgo ora tetep minta tamroti saking kurma. Apa ilan nawatu kecuali isine tok, kare bijine tok. Wa kana lan ana iku ma'hum sertane sahabat apa seon apa perkara min sairin saking gandum masusen kang wis seten utawa kang wis cara niki kutunan kan mau berkutu. Fakana mongko ana sapa hadum salah sijine sahabat ida wadu'a nalikane nyelehno sapa sahabat aluk mata ing puluhan. Fihi ing dalam cangkeme ing dalam mulute para sahabat ing dalam mulute ahadi sahabat. Akhoda mongko ngalap sapa ahaduhum anfahu ing irunge ahadihim. Minnat nil lukmati saking krana basine apa puluhan niku wis akeh sete. Wa kanat lan ana sapa alasratu wong 10 minal muslimin saking pira-pira wong Islam. Iku yakhrujuna iku metu sapa asrah ala bairin ing atase nganggo unta sitok. Ya takibunahu kang padha selang-seling padha gentenan sapa asrahu ing al-bair. Benahum antarane asrah. Wa kanu lan ana para sahabat ikut kharaju padha teman-teman metu sapa sahabat fi qaidin sadidin ing dalam panas sing banget. Wa asobalan mekenani hum ing sahabat fi ing dalam qaidin sadidin apa atsun apa ngelak dahaga sadidin kang banget.
Hatta ana rajula sehingga sak temne wong lanang layan kharyek tine nyembelih sapa rajul fa'irahu ing ontane rajul. Fayak siru mongko meres sapa rajul farasahu ing taine bait. Wa yasrabahu lan ngombe sapa wong ku ing faras. Ngombe ing persen ning. Ai laqad afawau anin nabi fi idzni lil munafiqin. Ngene iki kula terangno terus. Bismillahirrahmanirrahim. Tawakkaltu 'ala Allah. Alhamdulillah. Kula mon 3 bulan terakhir niki kan ngaji sore niku kula nerangno hadis, mulai kadang Bukhari, kadang Muslim tentang zamanul fitan, tentang zamanul apa? Fitan. Artinya satu periode-periode fitnah. Terus kitab sing jenengan waos niki Tafsir Munir, Tafsir Munir ya Banawi Banten sing nulis. Tapi ini sama ya. Artinya nanti cara mengartikan ayat ini itu sama ya. Karena kalau mau ngecek beberapa tafsir cara mengartikan sama. Teng zaman fitnah niki kula suwun ya. Jadi ada satu peristiwa ya. Di mana sebetulnya secara basariah, ini eling-eling ya. Sebetulnya secara basariah sahabat-sahabat yang unggulan itu juga secara basariah sering menganggap kebijakan Nabi itu tidak masuk akal. Misalnya dulu Nabi dalam keadaan masih miskin, kemudian harus perang melawan pasukan Romawi yang terlatih. Itu ada isu bahwa pasukan Romawi sudah sampai perbatasan Syam, perbatasan Syria terus ini ingin menyerang apa? Islam. Sehingga mau tidak mau Nabi harus menghadang pasukan Romawi itu. Nabi akhirnya harus mengumpulkan pasukan dalam segala keterbatasan. Ini itu menghadapi pasukan terlatih. Nabi banyak punya ribuan sahabat. Sebagian riwayat mengatakan sekitar 3.000 pasukannya Nabi berbanding puluhan ribu pasukan Romawi yang terlatih, berbekal lengkap, bersenjata lengkap. Sementara Nabi itu pengaruhnya nih sahabat-sahabat yang wis kere ora terlatih gak rohan. Cara kaya pulau perang terus ngandal rugen untuk Pak sekere gak rohan. Itu kan repot kan. Mau dua iman toh. Modalnya mana apa? Iman. Islam mak senengane modal apa? Iman. Repot sekere modal iman. Wah, payah. Lah kesulitan itu dari segi perbekalan sulit. Dari segi waktu musim panas. Dari segi air gak punya air karena padang pasir. Nah, buat ini mungkin sampean saged iktibar. Walhasil secara basariah, mimba dimaka dayazihu qulubu fariqim minhu. Banyak para sahabat yang cara berpikir itu janggal, melenceng. Nabi tak ben-beno tambah suwe tambah gak rasional. Tapi melencengnya sahabat ini, kejanggalan ini tidak menjadikan mereka berkeputusan tidak ikut perang. Ini yang perlu sampean catat. Apapun janggalnya tetap derek napa? Perang. Dan kejanggalan itu akhirnya berlangsung. Proses tidak masuk akal itu berlangsung. Misalnya sing diunta sitok, nggih, sing diunta sitok secara berjamaah, sing wong songo ra diunta wis unta sitok lah, sing penting bukan sama sekali. Unta sitok digo gentinan wong napa? Wong songo wong 10. Bahkan saking ngerinya itu satu kurma diisap orang 2. Kadang diisap sampai 10 sahabat gentenan. Yang penting ada asupan gizi, ada asupan nutrisi. Oh, sentak ngadepi pasukan yang berlatih, bersenjata, berbekal. Ayat ini itu zaman kula teng sarang riyen masih kelas sanawi. Kula nu pun paham kalian ayat ini. Ayat ini kula cerita, kenapa saya ajarkan sekarang ya? Karena ayat ini itu satu-satunya ayat yang membuat saya zaman di pondok sampai sekarang. Meskipun kere ya mimpin PD mawon. Nganti sampean luwih kere nggih PD mawon. Bayang zaman Nabi bayangno saking kere niku kurma sitok diisep orang 2 sampai 10. Saiki sak kere-kerene lugeru sak piring mujung dintekno. Artinya tidak parah-parah amat itu, tidak parah-parah. Sak kere-kerene Mustafa iki jeneng Pak sepeda motor sitok ditumpaki wong iki. Sitok. Nah ini yang perlu jadi catatan sejarah. Bahwa kita tidak boleh cengeng. Ini yang perlu jadi motivasi kita. Kita tidak boleh cengeng. Sebetulnya dalam teori nutrisi atau teori apa saja itu sama. Saya pernah ngajar berkali-kali.
Contoh gampang nak poso. Sampeyan rungokno tenan ngaji be wong alim sing penuh penelitian. Kula boten sekedar penelitian fisik boten, penelitian rohani. Ya, penelitian apa? Rohani. Lewat petualangan rohani. Contoh gampang tak poso. Wong poso mulai subuh sampai maghrib itu tidak makan, tidak minum. Itu sampean nanti pas buka itu pakai satu kurma saja. Dengan seteguk air. Ya. Dengan orang sing makan wareg sak piring ngombe sak gelas penuh. Iku nak kon tukaran gula, iku tetep 50-50. Mergo koyo pulih. Sing penting tidak sama sekali. Dalam Islam itu sing penting tidak sama sekali. Makanya Nabi ngendikan umatku itu selalu dalam kebaikan selagi bergegas berbuka meskipun walau bijurati wa'id, meskipun dengan hanya seteguk air. Sama. Artinya sama itu begini, kemudian dalam konteks perang. Wong kafir sing melimpah harta, engkok mangane ya sak piring. Dan dia punya tenaga karena mangan sak piring penuh. Iku mbok duwe rugen sing mangan sak puluhan nambah banyu sak gelas. Itu sama. Kemungkinan menang kalahnya apa? Sama. Apalagi kalau perang pakai senjata, tidak pakai gulat. Iku ndi sing kena dhisik ya mate. Artinya apa dalam konteks jihad? Tidak menjadi alasan sing mau kelar mangan sak puluhan menjadi tidak wajib jihad karena punya musuh sing mangan sak piring. Ngoten paham iki natijah. Itu sing perlu sampean paham nggih. Nah, sekarang umat Islam itu kan cengeng. Mosok mangan sak puluhan nglawan wong sing mangan satu. Dalam masalah uang juga sama. Kulo niku anake kiai level kabupaten level Jawa Tengah. Iku padha wae, kowe lunga mbek wong sing sanggup sak miliar. Lunga ning perjalanan kene Semarang. Bareng bupati misalnya. Itu ambek sampean sing sangu 500.000 itu PD-nya sama. Karena kamu tahu di perjalanan paling butuh marung, butuh rokok. Sementing ora gas lho, mus haram lho, lu ora sanggup gas haram. Dosa. Mergo mesti tau mah, mau sufi itu do langit teger blas. Mboten kenapa saya membawa kiai kabupaten, kula nu sering kadang lunga mbek wakil bupati, mbek bupati. Karena kebetulan kadang teman saya, kadang keluarga saya. Itu sama. Karena kita tahu, engkok mangane sing sangu sak miliar ya sak piring. Aku sing sangu 500.000 ya sak wong sing duwe sak miliar rokokan sik merek apa wae sak mutan, sak lonjor, sing kere kaya rukin nggih napa? Sak lonjor. Dengan filosofi itu tidak ada alasan kamu minder karena sama. Paham ya? Angger kowe berpikir tidak sama mesti utek kembek dengan toma. Kere to toma. Jadi sangu 500.000, 200.000 terdempak-dempet. Karena apa? Kamu minder ngadepi orang yang sangu 1 juta. Kenapa kamu minder? Karena kamu toma, ingin punya uang 1 juta. Dan gue imanem pas-pasan, ngenteni PDW, ngenteni duit 1 juta. Padahal dari tidak PD itu kemudian lahir watak toma. Lahir dari mental budak, mental abdi. Jika seorang kiai atau santri nak lunga mbek bupati, posisine bupati sing ngandani dadi santri yo kerja bareng lho, urip kok nganggur tok. Santrinya terus muningke. Mergo ngrasa kere gak pede. Coba kalau podo pedene, yo tak tampa nasihat soal kerja pancen pinter kowe, tapi kowe tak nasihati. Ya abad salat bareng kok. Ning donya sementara. Wani to sambal sing ngono. Lendak gak pati wani kan? Penak ekono gara-gara dia duit nasihati pelan-pelan kowe ra wani bales nasihati. Mergo kowe ora pede. Ora pede dimulai cara berpikir yang salah. Yaiku kowe ngrasa gak banding di dhuwit 200.000 kok banding 1 miliar atau 100 juta. Coba kalau kamu pede. Lho kula sering dikandani kadang wakil bupati atau keluarga kan sebagian keluarga saya atau teman saya. Ya kadang ngandani santri itu sebaiknya begini. Ya ngandani ya biasa mawon kula. Iya, nah soal sebaiknya ora santri tok, pejabat sebaiknya ngene-ngene cangkem wae biasa mawon damai mawon. Karena saya pede, umpama mau didono ning dalan wis sangu 500.000 aku bayangno umbal Semarang narukan nganti ngentekno donya piro. Cara kula marung ya kelar. Sing ora blas haram lho, Pak blas itu haram ngeleng-eleng. Dalam Islam itu tidak mengenal teori nopo blas, tidak boleh itu. Wala fatak uda malumam masyura, wala tafsudha kullal
Pasti, pokoknya entek blas itu haram. Dalam Islam itu pokoknya radisi blas itu haram, radisi pengaruh blas haram. Orang-orang sing pokoknya sing blas itu haram dalam Islam. Parah. Lha ini perlu. Ini satu-satunya ayat yang saya pede. Kenapa saya pede mimpin? Meskipun ini tak pimpin yo kere-kere, pimpinannya yo kere. Itu bisa dihitung. Dia kalau kan bolak-balik matur ke ngaji. Ketika di New York di Jakarta banyak apartemen mewah. Di situ banyak perempuan cantik yang menggoda. Gue iso mikir. Paling banter neng apartemen tingkat 100, tingkat 50, tetep sing digoni ku sak kamar. Nanti kenikmatannya juga karena seks, karena bergaul dengan satu perempuan. Nah, gue kan malah sekali-kali pede mikir, tangan-tangan wong modern ya bentuk. Wong gawe nggon 100 kok digoni mau sak kamar. Ana padha mek sak kamarku. Padha mek sak kamar. Tangan-tangan ya bentuk. Coba kalau orang yang ke kota, santri ke kota membawa iman dan tingkat rasionalitas yang tinggi. Dengan membawa tingkat kesufian yang baik. Tentu akan cara berpikir, di rumah gedung mau kaya apa, sing dinggoni ya masak nggone cebloke awak. Di beras pirang tono, sing dipangan ya masak. Sehingga saat kamu di rumah punya beras 10 kilo, itu PD-nya ya sama. Sing 10 kilo, PD-nya sama dengan sing duwe 10 ton. Karena cara berpikir kok sing dipangan sak piring. Nah, belas ra iso kan berpikir ngono. Mergo mangan ora mangan kan ngeri to. Nah, itu kan perbandingan sing ngeri. Haram lah, sampai perbandingan tidak punya itu haram. Dalam Islam haram. Sehingga orang-orang sufi dulu, kalau mengajarkan sufi, sama lihat di Ihya, di Hikam, cara mengajarkan cara syariat kan ngoten. Sebelum orang itu iman secara baik, dibenarkan cara berpikir. Karena agama liqaumi ya'qilun, liqaumi yatafak. Lihatlah orang yang bajunya banyak 2 lemari, 3 lemari. Itu yang dipakai juga hanya satu. Mereka nak nganggo 3 bareng dianggap pengedan. Nggih mboten. Nganggo 10 bareng dianggap pengrawah. Artinya saat rugen duwe klambi 3, mbek sing duwe klambi 100 itu sama. Karena yang dipakai sama-sama satu. Sementing ora blas kok udo mergo iku haram. Pokoke agar blas-blas napa? Haram. Ora sing ade blas iku napa? Nah, dengan teori ini pula Nabi memberanikan diri tetap jihad. Karena itu tadi, pasukan orang kafir yang makan kenyang dengan sahabat yang makan satu kurma, itu andekan perang, itu kemungkinannya juga 50-50 di singkan esek ya mati. Asal gak blas. Contoh wong poso lah. Kowe poso mulai esuk sampai maghrib, ngombe sak gelas sampai gedang goreng sitok, itu tenaga pulih. Kira-kira jotosan mbek sing mangan sak piring ya sama. Tapi nak gas terus lemes tuh. Paham ya? Blas itu tidak boleh. Makanya blas itu apa? Tidak boleh. Dalam Islam blas tidak boleh. Sama. Kue lunga mbek bupati sing sangu 1 juta. Kue rasamu blas entar. Wah, sing kerno ya runtusan tenan. Tapi nak enggak blas. Misalnya sangu 200.000 atau 100.000 itu sudah cukup ngimbangi. Karena kita bisa ngukur lunga sedina mangan sak piring, rokok sak plat itu masih cukup. Mau didono ning dalan mulai ya masih cukup. Ini penting kula aturaken karena metode dulu para nabi itu begitu. Yang penting ada sedikit dari zadun minat dunya untuk ilal akhir. Ada sedikit saja, ada sedikit kesempatan, ada sedikit perangkat untuk menuju ilal. Ini penting kolaborasikan karena sekarang orang cara menghitung itu salah. Banyak sekarang itu kiai atau tokoh atau siapa saja cara menghitung itu salah. Yaitu dimulai dari keangkuhan. Yaitu tadi misalnya wong ini menggodhi mobil terus di pekerjaan tetap. Ono berjuang ya ayem. Misalnya kiai PNS ono ya ayem. Dong kiai DPR kan ayem digaji tetap karek ayem ngrumat tan. Ajane ayam merah rumah santri, ngrumat dunya. Karena ngitungnya tentu dia itu 1 bulan pengeluarannya 2 juta, maka gajinya harus 4 juta. Pengeluarannya dia 4 juta, maka penghasilannya harus 6 juta. Dia tidak pernah menghitung bahwa dirinya dia itu hanya butuh makan 1 piring, 1 potong pakaian, dan 1 tempat untuk merebahkan badan. Itu butuh sak kamar, rong. Nah, gara-gara berpikir yang salah ini kemudian ada kekosongan jihad yang berkelanjutan. Yaitu setiap orang yang ingin jihad dengan hitung-hitungan kelengkapan materi dan fasilitas. Akhirnya ora sido jihad tenan. Wong kula bayangno jihad itu gampang. Umpama kula ora duwe santri sing seneng kula bubar.
Sing seneng kula kok preman iki jadi preman to gampang. Kok repot. Wong sing diarani dakwah iku dak anas ilallah. Ora ana ning Quran waman ahsanu qalam mimman da'a ilallah kudu da'a atau labah santri utawa ning jamaah pengajian ora ana. Pokoke siapa saja mengajak ilallah itu baik. Nasibe wong nek kaya kula duwe santri di penggemar ana sing nasibe wong cilik senengane padha wong cilike ana sing satpam ya nasibe kancanan satpam. Itu semua punya peluang daan apa? Hilang. Asal cara berpikir tidak dimulai dari tomak. Tapi kalau cara berpikir dimulai dari tomak, wis kiai, DPR, keramat, mursyid. Wong ngono berjuang yo ayem. Wong gula akeh, pakanan aku berjuang cinta nggo apa? Manganku dheweku. Nah itu cara berpikir yang salah. Makanya lewat ngaji ini sampean akan tahu bahwa yang dialami sahabat itu pernah sangat ekstrim. Iku kurma sitok dipangan wong loro nganti wong 10. Tapi itu sama, secara gizi sama, secara asupan nutrisi apa? Sama. Sama-sama punya kekuatan, punya potensi untuk menghancurkan lawan. Sebenarnya tidak sama sekali. Wah bulan baleni, itu kadang santri marate nganti blas. Nah, blas iku ngeri itu. Gitu wamu apa ora duwe. Kula kopi ra duwe penyuga iku mupet. Nek iku parah. Cara kula ya gula minimal ya telung. Ya kira-kira tenan nggo telung cingkir kopi lah. Mosok ora kiai ditamu sak mobil lan ra ngarah. Paling tamune pateng rentel siji loro. Ayo kira-kira paling gak duwe minimal gula sing nggo nyuga ya ngopo? Wong lho. Pokoke nak blas tuh haram. Lha kula nate melarat teng kos-kosan kuwi kula nu santri kula tak dalem tak kandhani. Minimal duwe gula, minimal kena nggo nyuga wong 5. Ya duwe sari minimal gue makani wong 5. Pokoknya minimal itu harus kita batasi. Paham ya? Lho kula nanti melarang. Tapi semenjak dulu saya terinspirasi ayat ini. Betapa kemiskinan itu tidak harus menghentikan perjuangan. Wah ora blas. Ya kan iki leng-leng gitu. Wah ora apa. Wasiat tenan nek masa apa. Oh blas ku dosa. Oh blas itu napa? Dosa. Bar ngaji iki mulai istighfar sing blas-blas iki. Tapi sing tomak malah wajib istighfar. Apa berjuang kaya bayangane kok nyalak buar. Senengane mesti ngoten. Nek gaji tetap berjuang kan ayam Gus cangkem. Wis ngono kok mbok omong wong bodho ya roh. Ora rasa mbok omong. Kowe ngomongno barang jelas ketok bento ngono kok nyalek. Bentone ra karuan. Omongane wong angon to, anggere wong gak roh, nek digaji tetap luwe ayem timbang sing digaji tetap. Iku sampean padha karo muni banyu iku adem, geni iku panas. Lah nek bento ngono ora usah nyalek niku tawa. Lho kula biasa nasihati caleg-caleg wonten. Iki kesangan bento suwe nek bento ya. Bento dikandak-kandakno wong. Luwe suwe to nek digaji tetap luwe ayem timbang sing digaji. Tapi padha karo muni geni panas banyu adem. Nang ora waras kaya. Karku niku lek kudu berjuang aja berganti gaji tetap bento kan. Tapi yang seneng ngamuk kula ya ora tersinggung. Singgung buan. Salah konsultasi sing ngongkon sapa. Ngawi tengok-tengok nang omah diparani. Sing ngongkon konsultasi napa? Sapa? Kalau darani, jadi ulama sengak aku rasa sengak. Iku kuliah hak walau kana murron, sing sengak iku kowe. Kiai jebujak mikir urusan, kowe luwih sengak dibanding aku. Paham ya? Kecuali aku teko Moromam ngandani kowe lho, aku sengak jajah. Kowe sing jajah aku sih malah. Ngoto-ngoto ning omah mbok jajah. Lah nek mertamu apik-apian tak tamu lan kritik ini jenenge napa ya? Jajah, penjajah jelas sopan. Kalau itu paling pede. Dan ini penting saya terangkan. Kenapa saya berani pede sama orang-orang kayak gitu? Karena saya merasa cukup. Artinya merasa cukup, aku agar kelar nukokno susu anakku, bojoku kelar mangan, ya sudah saya anggap cukup. Angger sing wedi mesti ana unsur tomak. Nak kenal caleg kan gula tambah, salam template tambah. Lah nganti wong buta tambah mesti faktor tomak. Karena orang yang tidak tomak tentu nganggap yang sudah ada cukup. Ini jenenge napa kula mau ngomong, harus ada pengalaman spiritual, pengalaman rohani. Bahwa hidup itu mudah cukup. Sebab itu para sahabat ketika mau menghadapi pasukan Romawi yang dengan segala kelengkapan, mereka tetap pede karena merasa cukup. Engkok mangan sak piring ngene ya sak piring. Paham ya?
Sama.